anak-anak itu biar mengenal budaya. Iya, betul. Karena sudah sekarang itu kan hampir saja anak-anak itu terkena gadget. Iya, betul. Ya, apalagi kalau bukan mereka. Iya. Hati Mbah. Nggih, Mas. Dari kalepatan kula nyuwun pangapunten saged kalebur ing dinten Riyadi punika. Nggih Mas, salah sami-sami semanten kula nggih nggadahi kalepatan nyuwun pangapunten. Gusti ngijabahi diparing ana rebulun desa Bado tansah pinaringan rahayu. Kula panjenengan sareng-sareng nyuwun diparing ana sehat, diparing ana kuat. Napa ingkang dados panjenengan saged kasempatan. Nyuwun diparing ana rezeki saking sangan balan saged kampe. Amin. Pangitunipun Mbah. Salam rahayu, salam budaya. Sedulur kanca-kanca sugeng Riyadi nggih. Sedaya kalepatan kula nggih nyuwun pangapunten mbok menawi kathah kalepatan anggenipun kula ngomong nggih. Ya wonten ingkang disengaja punapa dene ingkang boten disengaja sageta kalebur ing dinten Riyadi punika. Niki ingkang ndek wingi request ngevlog sesarengan Mbah Brambang. Puji syukur niki pinanggih melih kalih Mbah Brambang silaturahmi ini. Ingkang request tokoh Raja Mala kalih Rama Bargawa niki Rama Bargawa ingkang ajeng, Raja Mala ingkang wingking niki. Sugeng enjang Mbah Brambang. Oh nggih, panjenengan Mas. Pripun pawartosipun niki? Sae Mas. Sae nggih, puji syukur. Wonten ingkang request melih niki request ngevlog sesarengan Mbah Brambang melih ngeten. Niki tesih suasana lebaran. Puji syukur wonten dalebipun Mbah Brambang dalam suasana lebaran ya. Mugi-mugi tansah pinaringan berkah sedaya sedulur ing pundi mawon nggih. Nggih. Mbah Brambang sekeluarga nggih tansah pinaringan berkah nggih Mbah nggih. Nggih. Untuk sunggingan dan pahatannya seperti ini masih ciri khas Mbah Brambang ya. Ini tokoh Raja Mala. Gapit ciri khas Mbah Brambang. Pripun Mbah niki lebaran nggih rame nggih. Nggih. Suasananipun Matur nuwun. nggih. Teng pundi teng Kaliyasa teng pundi mawon? Mboten nang ngene ana mung Oh. orang kaya niku tinggal Mbak Yu kula. Nggih. Kemudian sekarang sana nggih. Nah niki Ini tak warga, Nggih. tuan bukti mereka. nggih. Nek singking Pak Camat niku malah melki. Nggih. Nek menawi warga nggih rame, Mbah. Rame. Nggih. Napa nggih anu muter ngeten. Nggih. Tesih tradisinipun tesih nggih. Nggih, tak mami mbon. Nggih. Sajah nom-nom niku malah bawa motor Nggih. Takbir niku nggih. Nggih. Rama Bargawa yang kemarin request ya. Ini pahatannya, tatanya ciri khas Mbah Brambang yang seperti ini. Ya, fresh warnanya. Lah sing nika Raja Mala nggih tesih proses nggih niku. Sing wingking niku terus Aswatama tesih proses. Kamajaya nggih. Nggih tesih Nggih, Kamajaya. proses. Niki mulas, niki sing dipulas niki Komeratih Malah kemudian kali Semar nih. Semare. Nah, menawi tokoh Wisanggeni niki pripun menawi menurut Mbah Brambang niki, Mbah? niku nek calone ketahanan mriki kare sing jeneng nanti antara umur 7 tahun. Nggih. Lain Nggih. pun lain. Oh, dereng wancinipun nih. Nggih. Ada saya nggih wonten dadi sane sing Maha Kuwasa niku nek diparingi lair gesang Nggih. nggih pinter niku duwe saksenan. Nggih. Berarti Wisanggeni niku kan kendel nggih. Kendel wani tapi bener nggih. Bener. Nggih. Wonten dasare ngene. Wani-wanine nabuki dewa-dewa niki lho. Ini kan ada saya Mbah Mendak Mbah Mar. Nggih.
Golek Oh. ae ora ngerti. Nggih, Ora ngaku. nggih. Aja sing dewa mawon kalah. Nggih. Terus kali Semar kan niku yang nampuki Nggih, nek ora gelem nduduhke pabono. jaman sakniki ngenten nggih. Napa nggih tesih jumbuh nggih kali jaman sakniki ingkang Nggih kala-kala Nggih. wonten sing bagian. nggih. Sakniki kan tiang dewa niku kan ibaratnya kan tiang ingkang gadah kuwasa ingkang inggil niku. Anu penemu Nggih. umum, Nggih. penemu biang Jawi niki. Nggih. Tasih. Nggih. Nek dewane napa penguasane niki mboten bener kan nggih. Tiang cilik niku nggih. Wani. Nggih wani nggih. Nggih kados jumbuh kalian zaman-zaman sakniki niku. Nah sakniki lah sing iso wani kali pemerintah pamanipun ngowahi peraturan pemerintah niku dah kampus-kampus niku. Nggih, nggih. Sekolah dhuwur. Nggih. Sakniki nggih kadang-kadang nggih ngenten niku kan bahkan presiden pun sakniki kan rakyat nggih. Lah. Ternyata nggih wani. Mari ya wong sakniki wonge ngerti pengalamane Nggih, pinter. nggih. Dadi oh jane kae ngene kan lha kan mung nganggo ngene dhewe kok. Nggih. Ngertos ane. Nggih. Ning mung kalah kali panguwasa. Penguasa. Sakniki. Kahanane nggih kadang-kadang niku rakyat niku kados pisang geni niku mau nekat gitu. Ngerti Nggih, ning kendel. Nah, Nah, masyarakat juga kalah panguwasa niku wau. Nggih. Atase Bathara Guru nih kan leader napa nggih? Sing pemimpine para dewa niku. Nggih. Niku men nggih. Ditaboki ali pisang geni nggih. Kene kok ora ya ya bener. Ibune Dresanala nggih. Sono. Dresanala. Tunipun Brama nggih. Nggih Bromo. Bromo. Pun suwe kula mboten mriki. Dereng wonten kesempatan nggih wedalipun nggih. Cuacane ekstrim. Nggih. Nembe sempet niki. Pun mungkin setahun Nggih mungkin. Nggih ciri khas saking Mbah Brambang nggih suasananipun nggih kados mekaten niki nggih. Dalemipun wonten Gudekan Wirun Mojolaban Sukoharjo nggih. Menawi ajeng dolan-dolan mriki monggo wonten dalemipun Mbah Brambang nggih kali silaturahmi nggih Mas. Iya, Mas. Monggo sedulur menawi ajeng dolan wonten dalemipun Mbah Brambang nggih. Aturan pinarak mriki nambah pas duluran masih dalam suasana lebaran. Pilih wayang napa, Dik? Perkudara. Wah, hebat. Tumut sanggar niki. Nggih, Mas Angga. Sanggar putih. Mana, Dik? Kita Prabakusuma. Nggih. Jepara, Mas. Jepara. Wih, berarti ini jauh-jauh dari Jepara ya? Ponakan Jepara ini. Iya. Ya, di Solo bikin Iya. Bagaimana Pak ini kesan-kesannya untuk wayang Mbah Brambang? ya wayangnya halus, Mas. Wayangnya Iya. halus, produknya Mas Bambang ini tidak mengecewakan. Iya. Secara kualitas itu bagus. Bagus ya. Ya, walaupun ini kan bahannya ya sederhana tapi kualitasnya tetap Iya. istimewa. Istimewa ya. Untuk edukasi, untuk belajar mantap ya. Oke. Untuk Untuk anak-anak itu biar mengenal budaya. iya betul. Karena sudah sekarang itu kan hampir saja anak-anak itu terkena gadget. Iya betul. Udah nanti hilang nanti. Iya. Siapa lagi kalau bukan mereka? Iya betul. Dan kalau mainan wayang itu kan mengurangi apa ya? Mengurangi mainan gadget lah. Iya, Nah, betul, jadi betul. ada keseimbangan. Biar balance antara Iya. anak-anak tadi. Ya. Betul. Ento jijian kali manten-manten iki sama iki ngganggu. Nggih. Mapan. Nggih, Mbah. Sing genah totok romone benten, Mbah. Betul. Malah manten ketoprak manten iki Nggih. Untuk anu ya, edukasi tata krama, Ya, unggah untuk perilaku ungguh, itu bagus. perilaku. Sikap attitude-nya itu Iya. bagus. Karena sekarang sudah tergerus yang namanya teknologi itu Betul. tidak ada strata Jawa itu sudah mulai tergerus. Nggih, nggih. Leres. Monggo dilarisi niki ready kata. Nah niki Dik, sing training abang niku Dik. Pun gadah dereng. Agung training abang. Jas niku nggih. Li ini ya, di Birta ya. Ada Perkudara Baladewa nggih. Semar matur nuwun nggih sampun larisi Mbah Brambang niki. Ternyata pun anu to, pun subscribe channel Koko Prabu. Nggih. Wah, matur nuwun Dik Birta.
pun subscribe nggih. Nah niki pun nglarisi Mbah Brambang. Nggih, masuk YouTube. Lo pendet tiga dewa ini ada Narodo, Indro kalian Bromo nih. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Brambang, wedalipun nggih ilmunipun mugi tansah pinaringan berkah. Rahayu nggih. Amin nggih. Salam rahayu dulur, monggo-monggo.